ngumplung rek. Sampeyan kok ya iso ngono barang. Kok iso ngono? Sugeng dalu. Ya anyene tak lembeng-lembengno, tak endel-endelno wong mamyok tak iki rondo. Ngono ya apik. Sapa robek mulai teko tanggapan kene untuk Duda Sugih. Nyambut gaene tepat. Ngono ya kenek. Gak nandak maneh aku kok. Ayo dong bareng-bareng. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu lan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak nih. Lah ya kompak sebelah kiri tok sing ngarep gak kompak. Padahal hukume jawab salam menika wajib, sing muruh salam sunah. Ana wong salam gak dijawab berarti blak dosa. Monggo dipun jawab sareng-sareng wargane pamongi. Injih. Monggo serempak kula dongakno sami sehat sedaya. Amin. Pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kata barokah. Amin. Sehat wargane. Amin. Sehat senimane. Amin. Mugi sehat pamong desane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepondo. Aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar dalu menika. Kula mamyok talan anak wedok Ning Mariati bagi anggelaraken padatan sampun nggih bedayan serba serbi. Dodo. Nggih Mami. Dalu menika kasengkuyung dening channel YouTube yang sudah meliput kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya TV. Nang Budi Wijaya ono apa nak? Ono film humor mi CEO. Terus Ono ludrukan. Nggih, Yang ludrukan. terbaru Campur sari mi Delewong anti galau. Ten Gundul TV wonten pagelaran atau sejarah seniman dikupas tuntas di channel YouTube Budi Wijaya TV atau Gundul TV. Gundul TV. Ayo nyalami dulur-dulur sabu sing rawuh. Sugeng dalu. Injih, sugeng dalu sedayanipun sabu. Grup Sobo Punden anti turu Bapak Suyanto sugeng dalu. Matur sembah nuwun ingkang sampun kersa rawuh nggih. Dodo. Nggih Mami. Bedayan Sekar Sari serba serbi ayo diwiwiti mula ayo matur suwun sangat kepada seluruh warga ingkang sampun mirsani ugi bapak ibu perangkat desa. Sesarengan duo gak jelas bedayan serba serbi. konane ayo dulur undang mirsani kelar Terang Budi Wijaya. Sepinawale matur sembah nuwun para penggemar dulur-dulur sabu sak nuswantara ingkang sampun rawuh sing boten saged mirsani ten mriki saged mirsani ten channel-channel YouTube. Nggih. Matur sembah nuwun Bunda. Nggih. Nduk. Nggih Mami. Monggo dipun timbali adik-adike awake dhewe. Nggih, artis perdana Ibu Budi Wijaya. Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Dua orang artis yang segera hadir. Iki artis sing paling fenomena. Iya, fenomenal. Primadona Budi Wijaya dengan aset-aset yang sangat melimpah. Yang pertama
ning Bella, ning Adis Bagaswari, dan ning Bella Firmansyah. Kairingan kene pun walang keke. Gunes Gunes walang keke utana Surabaya ora sida dipek ora dadi apa walang keke menclok nang tembok kabar maneh menclok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati walang keke walang abang menclok neng karo aja ngenyek karo wong lanang ditinggal lunga atimu gelo. Mbak Bella seserangan Mbak Adis kairingan kening walang kekek kening pakormatan katuri jenengan sami. Di belakang ning Bella akan saya tampilkan ning Dias bersama ning Rista Arista. Mahasiswa iya Aroma manis wetane nganjuk aroma manis wetane nganjuk sing ireng manis ora nate kepethuk aroma manis kulane Jawa keningipun arum manis sampun kapira katuri jenengan sami. Monggo dipun aturi sanajengipun. Di belakang ning Dias akan saya tampilkan ning Rani Asmara dan ning Kiki Amelia. Jong jari belong randone kalopo ora butuh kae-kae butuhku mau nyambut gawe. Dari mana datangnya dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati kayangan lereng sana tembak kayak gendang di bawah remote kayak ini rasane ngati kayak wayang kinawi lagu. Sesarengan Mbak Rani kali Mbak Amel kairingan geding tenul. Ugi matur sembah nuwun sowane keluarga dalem tim pedhot jalur langit. Injih, Ingkang sampun rawuh ugi saking keluarga dalem sentro tim Kompior Popo Jaro Popo Roni kang sampun rawuh. Matur sembah nuwun monggo dipun lajengaken. Di belakang ning Rani akan saya tampilkan ning Ani Wulandari dan ning Nur Fadilah. Duo gemoy.
Ugi matur sembah nuwun katur sapa punden ingkang sampun rawuh setia mengikuti. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya Seluas ning Nur Fadila dan Atik Wulandari. Sonawala eman neman ayo manut alirane jaman koyo ngene rasane tempe koyo gedang dibumbu rawon wong koyo ngene rasane ati kaya wayang pinawi lakon Serapat senengane Abayanto sampun kairingan temeriki sesarengan Mbak Menik kali Mbak Nur. Monggo Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Nyantika Dimas Sari dan Ning Nana Semerbak sang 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 sang. sengwer. Yen ngetan balik angin tiwa sedan warung kelakon wong prawira mati lelabun negara bela piye jare kawong diwiru limo atine bingung ditinggal lunga semendek kayo ning gepuk kepriye urip mau besok jroning nindra nalendra yaksa ngalakon ngono yen ngetan bali ngidul tiwas dandan rasidya nusul Sabaripun Mbak Sananang dan Mbak Yantika monggo dipun aturi salajeng Habib. Peranan penting Budi Wijaya Ning Yuni Suyanto dan Ning Marsha Aulia. ditinggal lunga karo dayang ya mas dayang nang kali ayo mablok sing mablok termerati pipimu ana opane atimu piye rasane Warung Doyong sesarengan Mbak Yuni kali Mbak Marsha. Masih peranan penting Budi Wijaya Ning Vikum Sukrisna dan Ning
Oh, gak hadir. Ning Rizky tok. Ning Inge Wijayanti. 3 sekaligus. Ning Reni Suret. esok nyoleng sore nyoleng solehane arek kediri esok eling sore eling dieleng-eleng panasno ati senakir sore nakir sing didakar gedung kloso esok mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa esok reteng sore reteng sing direteng arek konjombang esok mikir sore mikir sing dipikir ora nate sambang Mbak Reni, Bu Rizky kali Bu Inga Polowati sampun ngaturaken gending rating. Selajengipun dilajengaken Pengreman asli Budi Wijaya. Ning Susan Warsono dan ning Titit Subayu. Seloko bentok bentok ela-ela sirama menyang Solo lele payung mondo ya mas putih sarang nane beraja iki gendinge jamang iki gendinge jamang onine badeng celana sabaripun Bu Titin kali Bu Susan kairengan gending jamong. Pemain-pemain sinetron Budi Wijaya yang lagi membumi. Di serial drama Korea dan juga drama Burek. Ning Sartini dan ning Endang Sukendut.
saking kairingan Bu Sartini sareng Bu Endang. Senior Keluarga dalam meludruk Budi Wijaya kairingan gending Jula Juli nonstop ingkang pertama kula aturi Ibu ning Yayu. Yayu Karmala, Ingkang nomor kali Ibu Mary. Mary Sudayat. Kaping 3 Ibu Irma. Arifin. Fin. Sendat keronge pratungga ojo ngajari balung rada ning kalopo aja leren yen aja kamu durung teko wong prawira mati lepon agara den sumara yen kamu durung tekan. Nggih Mami. Nggih menika sedaya seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Sesarengan oleh artis campur sarini Delewong Ati Galau. Galau. Ayo monggo dipersani bedayan serba serbi. Aha. Sumangga Kang Mas Jono.
Pirang temangipun langit mendung kutha Ngawi sesarengan. Monggo Pak Jon. Yang bukan ditaban cuma satu kebetulan banyak tanah berawal cuma adik yang jati. Juta bintang di langit, satu yang bercahaya, berjuta gadis yang cantik, adalah yang ku cinta. Berjuta gadis yang cantik, adalah yang ku cinta. Bagai abang merayu, hatiku rasa mengeluh. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu. Memang adik
ku pilih dan yang selalu ku rindu. Gitulah tadi lagu yang kurindu. Selalu ku rindu. Sarana Dalam sayang. aduh Bin, sayang banget. Gua ada di sini deh. Jambak. Iso urip
Nggih menika kula pasugatan bedayan serba serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Seniwati Budi Wijaya. Woro-woro informasi segera akan kami tampilkan suatu penghormatan sesarengan lawak kondangi Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak Roso. Dondo Nggih Mami. wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada beja-bejane wong lali jek beja sing eling among rasa nggih among wektu jumbuh kalih kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli meriti di malam hari Dan saya Ning Mariati ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.